Sembadra durung titiwan cini ananing aku nggarwa sliramu wong ayu aja kuwatir kananing dina samengko aku bakal ngupayakno kepiye carane aku iso nggarwa sliramu Sembadra. Oh kakang setan mas wewe panjenengan sayang loro tatkala wonten ing madeg Ratu Diwarawati Purwa sampun pejah kamangka panjenenganipun ganjaraken dhateng kula Batutra. Aja kuwatir bocah ayu, aku tetep nindakno apa sing dadi panyuwuning Kakang Nalendra kang nata ana ing Diwarawati. Aja suwe-suwe yo Mas, aja suwe-suwe ora. Sliramu sabar sawatara nyebyar wijikara Cak Ayu. Aku wis ora betah Mas. Los, Bumi Sarawa. Sapa sing dadi aran Bumi Sarawa? Bumi Sarawa. Wijil saka negara Ngastina putraning panjenengan Sang Prabu Salya. Mula tak caluk Dewi Sembadra. Ora kudu balik, sliramu kudu balik menyang negara Ngastina. Gak kon sing kudu balik. Tak caluk kananing Sembadra. Tamak ana tanding ana Arjuna. Iya. Wes, Boris Rawa sing mandhekani taun kang namara lulu Banaspati nglengan Gandharwa Randa Jawadya Balamudala. Ewang-ewang ana Boris Rawa njaluk kananing Dewi Sembadra. Yen ora keturutan kananing ingsun mboyong Dewi Sembadra tak pilih pati iki dina. Jawadya Bala. Ya mudal aja mudal ya, mudal. Sing sigrak sing semangat golek pasaran yo. Pasar surungan. Ais. Ora pas koyo biasa. Apa tak gak seragam ijen.
aja semangat paribasane kudanan jo. Mula kon aku gak kuat nadai luku Kang. Nanti tak ewangi ngamping-ngamping nang omahe kanca. Sing sabar yo Dik, sing sabar. Bolongan gak nang gunung tok Dik. Ini ngonang empuna lah Dik. Najan durung garing tak berasa. Wes, yo budal yo Kang. Ayo. Kiprah gak usah kiprah. Gonek lemen guru 3 belas Kang. Sakno yo Kang. Gak opo-opo. Are wangi ngamping menit tak ngamping nang Mojowarno aku. Hei. Des. Pondok saiki bloder kabeh. Pak kurang sing numpaki lho. Denandi ku yo melok lho Mas. Aku ate telepon Mas. Telepon sapa? Nek liyane HP nak ipun aku iki seruk Mas. HP pribadi. HP merek apa? Merek jeruk lho. Sing kok telepon sapa? Ansilo. Sapa Ansilo? Ojo. Malah curhat. Kok apa-apa lho Mas, aku biasa nadai curhat. Sakno lho Mas. Gak apa-apa. Budalin. Tak budal. Golek langgan Mas. Ini iki buat RT Andi Susilo Mas. Budal kono.
Sapa? Kuwi om londo. Oleh iki bodone ning gawe pam. Denandi. Oleh iki bojone uwong sing dilengak gawa. Apa sakmono iku iso ngelkano tak gandeng ambek anu omong iku pas nang iki. Tak ikling ilang. Budalo. Anak nyanyi-nyanyi golek banyak lama. Wis sapa maneh? Wis sapa maneh? Ya ampun aku ora sing ngomong sing dhe barang sakmene lho Mas. Kuwi tendi. Lho kudu melok lho Mas. Melok. Goleki Dewi Sambadra. Amak iki lho Mas, mulo gak tembus jojo iki. Wis nang budak Mas. Alat ya Mas. Iya, siap. Apa yang babat? Ya ampun ya. Ini ku kena apa maneh? Bintang budang belum Rep yang nggih kula gelar kandha wonten ing sedalu mangke inggih menika nyarasaken wonten ing salah satunggaling negari ingkang sinebut negari di Warawati Asemandi. Kinarya Eko Adidasa Bramindra kaping 7 Sasra Bahwana awateges sing madheka sawiji dasa 10 Purwa wiwitan mindra mubeng sapta 7 sasra 1000 bawana araning jagat.
Oke pase loro Bengawi Bengawan ukir tondo gunung pasir wedi loro Bengawi Bengawan bilih negari Diwarawati sampun mungkuraken papan pasamudra Angliwaraken bebandaran ingkang agung angsal Siti Tanah Tabon klebat panjang punjung panjang dawa kacapaning kunjung luhur kawibawane sumawon sinebut negari ingkang gemah ripalo jinawi kerta tentrem Wiraharja apa tetandha bukti bilih negari Diwarawati negari ingkang reja manunggaling sadong santana sae kaya katinggalan rukunan Madingra ingkang santosan ananging wekdal menika tanu nyariosaken wonten ing lintu negari Yana Diwarawati manggatipun cantur sedina mangsa Maria Yana Diwarawati manggatipun cantur sedina mangsa tututa para panjenenganing Suradanawa rambataning kayu kalwagono endang-endanging priyayi wadon ana peparanting raja pandhita semuning driya sumbel paring nama gancang kang maring juluk wase sinenta ingkang nata adining praja ing negari Diwarawati ampuna titising Bathara Wisnu inggih Wisnu ingkang eja wanta wonten ing Jagatraya inggih ingkang kawastanan Wisnu kabelah inggih menika ingkang kekasih Mahaprabu Sri Nalendra Bathara Kresna kang aran Kresna terus barang kang landhepna kang wening dasar pakulitaning iring cemani ning wujuda manungsa ingkang lumraning netepi jangka dewa ingkang sampun kacabur ngantos duk nalika semanten mangertosi mertapi wonten ing alam kandungan wonten ing sanubari asmaning ibu kinokir lantaran asmaning bapa ingkang sampun rani ketimbalanipun Gusti ingkang maha mulya Sri Nalendra Bathara Kresna nadyanta ratun ingkang menindakaken amal kesaenan semadaning manungsa gesang wonten ing gumaring Jagatraya awit umpamaning Sang Srinata ing Diwarawati umpami tiyang bedagang tan wonten rugine anggene nata ing negari Diwarawati lenggah wonten ing dampar kencana linemaan kasur batu cinepokan inten berlian seklingsi klingsi ageng iku mlebur pindha Trenggana Sari ingkang pinuju kari Prabu Sri Nalendra Bathara Kresna wiyos wonten ing pasinewakan kedaton negari Diwarawati la ingkang lenggah wonten ing Banding Binakurata Senopati negari Diwarawati ampun inggih menika kekasih Harya Sentyaki nggih Sang Harya Sencaki nggih Sang Singa Mulanjaya
adhedhasar mangertosipun di panggenanipun tiyang anem sumawana pun mangertosipun di panggenanipun tiyang sepuh sawangira wonten ing praja Diwarawati suku Ngapurancang suku Ngapurancang Jonggo sinamlung pindho kaya dening kala jengking pertiwi nadyanta korban jiwa kelawan raga bila migunaning nusa kelawan bangsa tut ing agami awila sawangira sang senopati Diwarawati Arya Singa Mulang Jaya sakungkure sang Arya Singa Mulang Jaya nggih sang Arya Sentyaki Sudara sepuh saking panjenenganipun ingkang nata adiling praja ing negari Diwarawati mijil saking negari Mandura Sang Prabu Baladewa inggih Balarama nggih sang pandhita grojogan sewu ingkang marak seba wonten ing praja Diwarawati sapungguring Sri Baladewa kepatianira praja ing negari Diwarawati Patih Udawa ingkang ngamping para wadyabala ingkang sami seba ingkang sami ambudaya jejogetan srimping banyak to dalang arga drema ita sinawung nglelukana pinukul para pujangga sarwa larasing gending ganda kesuma sarenggit swantening warenggana bilihipun pidhangetaken wonten madyaning marmotan saya dalira angsa keloro-loro wancining titiyani gandayani sira-pira kakayonan datan wonten kayon ingkang pinuju basa mirana ingkang pinuju lumampah Manggala barana jandur konding tembok wetan dumugi kilen pramila kinarya segara nirta segara sambung yana leng-leng indriya manggo yana kinarya sang Prabu wis sarsa ngandika kinarya sang Srinata ing Diwarawati sambon ngandika sajroning pasiniwatan kajaton Baladewa wis sarsa prapta kinarya para wadyabala
progoning radya bala wakan kadya mongge kadya kang sami sumewe mongge ngayo lege goreng ngaruh manis dewa jagat Sang Binathara dewa ya Bathara kang kinarya pepatutan anggadekno bungah ana ing sajroning kalbu ingsun awit bebungan ingsun iki tansah migulawenta sumawana ngeleluri pitutur saka wong tuwa kanggo gayuh ing kamuswan tening anggon ingsun isa nganti nata adiling praja ana ing negara Dwarawati kene mula apa marwani nganti tekan semono uga kangsun wijana ana pangayumaning pun kakang kaya dening Senopati negara Dwarawati kene Yai Kyai Haryo Sentyaki ados saka kasatriyan Garbaruci nganti tumuju ana ing Balai Agung negara Dwarawati kene apa kanthi harja Yai nuwun sang Dewaji sinuwun Rumeng tadhau panjenengan dumawat dhateng rayi panjenengan pun Sentyaki Kakang Nalendra. Sedherengipun kula matur kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten ing andhaping pepodo Kakang Nalendra. Tak trima gak ya puja pangestunipun Kakang Tampanana ya Sentyaki. Kula cadhong asta kali cincang atruwan tarikmu bebasan getih ana dalem setetes ndedaki ana wonten ing dalem seempal Kakang Nalendra. Inggih kangge jimat kula gesang wonten ing gumelaring jagat raya
Kakang Nalendra. Syukur bagi bejo. Kumayangan jomblo sinungsum sari. Kakang Nalendra. Menapa panjenengan manggeni wonten ing baguning keselamatanipun Gesanata wonten ing ngadiling praja negari Diwarawati ngriki Kakang Nalendra. Yai, kaya-kaya pun kakang iki wis manjing ana ing baguning keselamatan ing urip, Dik. Awit bebasanipun kakang iki kang luwih penting yaiku ngupaya keselamatan ing urip nganti ana ing tekaning alam baka kana. Lah perkara derajat pangkat sugih kelawan miskin iku wis kabeh ginari saka peparingi Gusti kang akarya jagat. Sendyaki sang dewaji jiwun rumentah dawuh panjenengan bilih rayi panjenengan pun Sendyaki manggeni wonten ing bakuning kalepatan. Kula nyuwun agungipun Syekh pangapunten Kakang Nalendra. Aduh, Yai. Yai Sendyaki, Dik. Aja nggunggung kananipun Kakang ya, Dimas. Durung kapra tamtu pun Kakang iki manggoni ana ing bebenering urip. Awit jer lawan bener iku besok mangerteni dhewe pakarti sing bakal diundhuh yen wis ana raga kinapit dening Ibu Pertiwi Yawang Sukma sapatemone kelawan malaikating Gusti do ana kuno. Yai mangerteni apa jejering jer kelawan bener sumawana pakarti sing ditandur ana donya besok diundhuh ana ngarsane Gusti kang akarya jagat Sendyaki. Sang dewaji suwun atur panjenengan menika kados-kados manjing wonten ing salebeting albunipun rayi panjenengan pun Sendyaki Kakang Nalendra. Umpami gaman menika manjing wonten ing alam warangka Kakang Nalendra. Syukur bagi bejo kumayangan jomblo sinungsum sari Sendyaki. Nuwun kasinggihan dawuh dalem Kakang Nalendra. Arek dalem sawetara ya, Dik. Pun kakang bakal imbal wacana kelawan Koko Prabu Mandura kang nembe prapta ana ing Praja Diwarawati kene. Kok kadingaren janur gunung anggon sowan ana ing Praja Diwarawati kene. Sendyaki, kula nutuwuri napa ingkang dados dawuh panjenengan Kakang Nalendra. Arek ya, Dik, inggih kasinggihan dawuh dalem Koko Prabu Mandura. Tebih saking negari Mandura tumuju wonten ing Praja Diwarawati mriki menapa manggeni wonten ing baguning keselamatanipun agesang kula punahi panjenengan Sri Nalendra Bathara Kresna aturaken sungkem pangabekti kula unjuk wonten ing andhaping Kapada Koko Prabu Mandura. Atorancang pongwan Yai. Iya, Dek. Iya, Yai. Tak trima sungkem para raliwat puja pangestunipun Kakang Tampanana ya, Yai. Kula cadhong asta kalijenengan cangang ketik dadosaken jimat anggen kula nata wonten ing negari Diwarawati mriki. Koko Prabu Concang Poang. Iya. Syukur yen kaya mangkono, Dimas. Pun Kakang ngantos saka negara Mandura nek tumuju ana ing negara Diwarawati kene, Yai. Pun Kakang ndak ana alangan sejuk apa-apa, Dik, kaya-kaya wis manjing bakuning keselamatanipun urip. Urip ana ing kumlaring jagat raya kene nganti pun Kakang iso sowan ngabyantarana si Andi Sri Nalendra Bathara Kresna, Dik. Syukur bilih kados mekaten Koko Prabu. Iya. Kula aturi lenggahe kang sekeca nggih Koko Prabu. Tak kurang-kurang sekeca nek anggon kula ana ing Praja Diwarawati kene, Yai. Sendyaki
gak ana sing tak ajakno rupakaning pembangunan ing Praja Diwarawati kene kejaba asmane si Harya Sentiaki. Kaya apa, Dik? Kahanan kang ana ing Praja Diwarawati kene apa kawula padha nglaksanakno parentaku uga pembangunan ing negara Diwarawati kene ora kuciwa yen didulur sangka manca Praja Sentiaki. Koko Prabu bilih panjenengan medharaken ingkang kados mekaten Kakang Nalendra kawula wonten ing Praja Diwarawati menika sami guyub rukun boten wonten ingkang jawal jali metakil menika boten wonten sami nglaksanakaken parentah panjenengan nadyan negari Diwarawati menika negari ingkang alit kiwala nggih ingkang conto dhateng lintu negari Kakang Nalendra syukur bagi bejo kumayangan jomblo sinungsum sari Dik. Kaya dening Kesirang Tirta Swindhu manahipun Kakang Sentiaki. Nggih menapa kula tining pirsana kados dening Selawening Pindha Tirta. Tigang merwatangan tan kersa paring dawuh mahan dawuh kula sendika dawuh kawula. Nuwun. Rinasa Andatra miyos wonten ing dampar kencana mila bisik sastreng sigra mendelira dalem saatara ngandika gawe menapa ingkang den bakas wonten ing salebeting negari Diwarawati Sang Prabu Sinarendra Bathara Kresna Tagara semanten kadang ujar wonten ing asmaning Sang Taranggana nggih Arjuna bilih badhe ganjaraken Warasembadra dhateng ingkang Arjuna ning ngantos dinten samangke dereng wonten penglamaran tumuju dhateng ing negari Diwarawati mila dangu kang kersa paring dawuh temahan dawuh kaya ana teka aroma manis ana netra ira paningal ira suku loro tulangan sembah suku netra karna lawan jangga ora ana gurunira sejati mung kejaba wong tua sira dhewe
patutan. Sendiaki wis mangerteni apa durung sing dadi sungkalanipun Kakang Dik. Tegese tulung perwatangan tegese papat jam Kakang ora paring dawuh. Wis mangerteni apa durung sing dadi sungkalanipun Kakang Yai. Zuwun inggih Kakang Nalendra kula mangertos saking pundi dene panjenengan boten paring tiniti pirsa dhateng kula pun rayi panjenengan Harya Sentyaki Kakang Nalendra. Ngene ya, Dik. Tatkala semono pun Kakang isih jeneng Narayana kepingin nglungguhi negara Biwarawati kene. Nganti sing iso nglengserna Kresna Prajangga ya Sang Prabu Narasima ora ana maneh. Adhiku Sitaranggana ya Arjuna Sentyaki. Kamangka kasembadan Prabu Narasima nganti mati jebablah ana ing palungguhane kena gamane adhiku Sitaranggana. Mula punupun Kakang iki paring dawuh marang Sitaranggana besok yen wis titiwancine pun Kakang bakal ngganjar Wara Sembadra ya Sang Rara Ireng marang adhiku Taranggana. Lho nganti tekan seprene, Dik, durung ana penglamaran tumuju ana ing Biwarawati kene Sentyaki. Kakang Nalendra kaya apa? Menika larane kathah sanget Kakang Nalendra. Menapa kula ingkang buruki dhateng negari Ngamarta menika nyusul dhateng Kakang Mas Taranggana. Aja, Yai, aja. Tumrape wong urip ana ing alam donya iki wong lanang kudune nglamar wong wadon, ora ana wong wadon nglamar wong lanang. Kula aja nganti ndadekno wirangipun Kakang ya, Dik, aja ndadekno wirangipun Kakang. Wis ayo dianti ae seprana suwene anggoning Taranggana sowan ana ing Biwarawati kene. Roncang bawang Dik. Adikku si Krisna, Dik. Mangertenono ya, Dik. Pun Kakang sowan ana ing praja Biwarawati kene siji gawe loro gawe, Dik. Nuwun sewu Bapak Prabu, panjenengan menika wonten wigati menapa ngantos sowan wonten ing praja Biwarawati mriki. Ya, Dik. Wis dikeparengno matur ya pun Kakang. Sampun kula keparengaken matur panjenengan wonten ing ngarsaning rayi panjenengan pun Sri Nalendra Bathara Kresna Roncang Peluang Yai. Iya. Ngertenono, Dik. Iki tinopun Kakang nglamarna si Borisrawa Yai, si Borisrawa, Dik. Putra Mantaraka putraning Prabu Salya, Dik. Kang iki dina melu adhiku si Panawati ana ing praja Ngastina. Mula, Dik. Iki dina Sembadra kudu rabi kelawan si Borisrawa ya, Dik. Bapak Prabu jenengan kok ngedrang-ngedrang kenapa? Kepiduk iku Mandhik. Mula nek ngertenono yen si Sembadra dirabi Borisrawa aja kuwatir, Dik. Aja kuwatir, Yai. Borisrawa anake sugih, donyane blabar, Yai. Donyane blabar, Dik. Wong anak Ratu Mandara panaking Sang Prabu Salya aja kuwatir, Sembadra melarat, Yai. Kamangka yen isa dawuh switaning Rama kelawan si Borisrawa pun Kakang matur suwun marang Si Adi Kresna, Yai. Bapak Prabu
Wara Sembadra menika sampun kula ganjaraken dhateng Taranggana ronceng pelanggih. Ngertenono Yayi. Wong Pandhawa iku wong kiri mencore nek esuk badhok sore dak badhok. Yen si Andiku Wara Sembadra dirabi si Taranggana diingoni apa Dek? Diingoni apa? Koko Prabu yang nglampahi Palakrama menika mboten nyawang gandha rupa alapane Dek, apane? Nyatane ya katut wong liya Dek. Koko Prabu sampun. Ayo Dek. Iki dina tak jaluk Wara Sembadra tak rabekno kelawan si Burisrawa, Yai. Oh iya. Dereng rampung anggenira imbal wacana anggen durasa. Sinten to ingkang gampyak nyerepeh mlebet wonten ing negari di Warawati. Kanca batur. Piyak kaca miyak bumbung bendaranira ing pasinuwakan kedhot kanca. Yojotan Bunda Trantara Mancik Banbin Binaturata tamu utusan saking negari Sindhu Kelengan utusaning Sang Prabu Jaya Alengkara mila mlebetipun Sang Daya pindha suku loro-loro lompeng kraton. Pahargyakna kanganing Jaya iku ya Dimas. Kula aturi panjenengan ingkang waspada. Yayi. Kula aturi lenggah ingkang sekeca kula pahargyakna kanganing Jaya punika sing ati-ati. Ya Dimas Yayi. Duwe sing dawuh palung. Nuwun sewu. Apa laras menika negari? Di Warawati Dun amit. Kula ingkang sowan mari Sindhu Kelengan Dun. Nuwun sewu. Menapa laras menika negari di Warawati panjenengan ingkang maring asma Sri Nalendra Bathara Kresna Dun amit. Sang Daya lungguh kang kepenak. Inggih. Kasih gandhawa.
wautuh sampun kula cariyosaken wolawan. Bilih ingkang nata ing adining praja Diwarawati Sang Sri Kresna nandhang sumpaka. Delala saking ingkang kersani angkang amung tuwuh wonten salah satunggaling caraka inggih daya ingkang sowan wonten ing adyantara negari Diwarawati. Dasar lateking daya sabrakat didudaning akeh seluruh suku kanan merintang suku tangan ngetor asma rokokan jedak jeduk amit dun amit menapa leres menika negari Diwarawati dun menapa leres panjenengan ingkang maring asma Sri Nalendra Bathara Kresna amit dun amit Lungguh kan kepenak lho, boten kirang kepenak dun, boten kirang kepenak.
jroning kalbuning sun nganti ana rawuhne salah sawijining caraka ya daya. Nuwun sewu ya Sang Caraka, aku ora nganggo tembung basa marang sliramu, tak ketung sliramu kawuwung bloko. Sliramu iki sapa mijil saka ngendi? Uduk sedya utawa kekarepanmu apa nganti tumuju ing negara Diwarawati kene? Antah Sinuwun sederengipun kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten ing andhapipun pada. Sinuwun Prabu, tak trima ora liwat puja pangestuku tampan ana Allah. Kula cadhong asta kalijinen sangaken rikma bebasan Ketya dalos tetes ndedaki ngono wonten ing dalem Zompalden. Ingin kangge jimat kula gesang wonten ing gumlaring jagat raya. Sinuwun Prabu. Sliramu iki sapa mijil saka ngendi? Wigatimu apa? Tambo dening kula Rekyana Patih Ridha Angkara. Rekyana Patih Ridha Angkara. Iki leres-leres leres. Sapuregeling negari Sindhu Kalengandun. Keseting Gusti Prabu kula Jaya Lengkara sinuwun. Keseting Gusti Prabu Jaya Lengkara sliramu kang aran Rekyana Patih Ridha Angkara. Mbah leres. Menapa leres menika negari Diwarawati panjenengan ingkang kekasih Prabu Sri Nalendra Bathara Kresna? Pancen bener iki negara Diwarawati, aku Sri Nalendra Bathara Kresna. Mbah boten badhe kesasar dhateng lintu negari sinuwun. Diutus Gusti Prabu Jaya Lengkara sowan ana ing Diwarawati kene. Kula dipun kengken ngaturaken layang sinuwun, dikengken ngaturaken nawala. Iki dikengken ngaturaken serat sinuwun. Nawala layang wis padha ae surat. Kaki tak trimani. Waduh, panjenengan boten saged maos. Ingkang saged maos namung kula sinuwun. Lho wujude surat iku apa? Lati kula sinuwun. Ilatmu iki. Meleto tak wacane. Lho ampun ngapunten, ampun. Kaki aturing Sang Prabu Jaya Lengkara. Inggih, Nduk, inggih. Bebasani udan kekijian sinuwun kula menika dipun utus nglamar ingkang paring asma Wara Sembadra sinuwun. Badhe dipun palakrami wonten ing asmanipun Gusti Ratu kula sinuwun. Nglamar inggih nglamar Nduk. Nglamar adikku Wara Sembadra leres Nduk, leres. Trami napa tampik trami kantarane tampik kantarane itu. Aku durung iso mane keputusan, durung mangerteni kaya apa. Cikal bakaling Gusti Ratumu kang aran Jaya Lengkara. Lho, ampun kuatos sinuwun. Gusti Prabu kula menika Jaka Kumalakara. Watawis umur 56 Nduk. Lah menika tasik Jaka Kumalakara sinuwun. Pakawis bab donya branda, waduh panjenengan napa kepingin dipun labari donya wonten ing negari Diwarawati mriki. Iya. Dereng rampungan nggih imbal wacana kelawan Rekyana Patih Ridha Angkara ingkang mijil saking Sindhu Lengan.
utusan mijil saking negari Ngamarta Gatotkaca ambika Prabu kula ingkang sowan wonten negari Dwiwarawati. Gatotkaca anakku nek ketomarangku wong nggih sliramu sing tak antu-antu bocah bagus lungguh kang kepenak ya nggih ana ing Dwiwarawati Duh Dewa Bathara wis ngrungokno atiku kang sungkawa lungguh Gatotkaca. Dewa jagat sang yang binatara Dewa Logatara Dewa Bathara sliramu sing tak antu-antu Gatotkaca wa Prabu sederengipun kula matur kula ngaturaken sumpah pangabekti wis tak trima nggih ora luwih puja pangestuning kuwi tanpa nono ya Gatotkaca. Kula cadhong asta kali cinecangaken rikma dadosaken jimat kula gesang syukur yen kaya mangkuni. Kula menika badhe matur wis dina apa ngarak menyang negara Dwiwarawati. Sliramu diutus para Pandhawa nakokno Wara Sumbadra. Iya, tak trima. Dina apa ngarak menyang negara Dwiwarawati nggih. Nuwun sewu. Wa Prabu, ampun kados mekaten panjenengan menika Ratu sampun kecalan kagobrokan kananing nami Ratu napa atining ing negari Dwiwarawati ngriki. Oh Prabu. Oh iya. Gatotkaca nuwun kasinggihan diutus Kanjeng Muwa Taranggana inggih kasinggihan dawuh dalem nakokno Wara Sumbadra inggih kondo marang para Pandhawa tak anti-anti kapan nglamari menyang negara Dwiwarawati kene. Wani mati pangrung-runge wingiran madhep arsa kala sumandhane ngeplataken katya sang guru betah ngeplataken katya sang guru betah. Ya Allah, Dun. Aku daya singket mang antung-antung ditinggal gumrebyuk dhewe karo daya sing anyar. Dun. Trami napa tampik trami kantrane tampik landradul. Bilih boten dipun trami penglamaran kula tamer karang abang segara getih negari Dwiwarawati mriki. Gatotkaca ingkang marak seda wonten ing negari Dwiwarawati lho. Kok ana manungsa kang murang tata wani kaya mangkono ngucap ana ngarsaning Sang Prabu. Gatotkaca ngadeg nyet saking papan palenggahan.
dan cincin santrananing dan sembungaken wonten ing dada Gatotkaca sedya jagur saking wingking ngantos kejlungut Rekyanapati Kridha Angkaka lambe ketatap lambe ning Kridha Angkara ketatap lambe ning meja nganti njugir kaya anggening sinden nomor 2 saka wanita enggaling cinarita dewi sing wong kang pinuju akandha Gatotkaca sedya nyampurnaken manungsa ingkang murang tata wonten ing praja Diwarawati den seret kaya dene nyeleret kananing Raja kaya singgihan daud dalem kok ana kedadian sing kaya mangkene iron sing belandhe mula Wara Sembadra paringna marang aku tak oleni Sibore Srawa Yai ngertenono Dik anak-anak ing para Pandhawa gak duwe duga nganti daya diseret kaya nyeret raja kaya Koko Prabu kula mboten saged maringi kaputusan panjenengan ratos wonten ing alun-alun Diwarawati sedyaki wonten kasinggihan dawuh Kakang Alendra ora ana dawuh maneh sing tak aturna ana ing Paseban Agung Diwarawati kene ayo derek nopun Kakang Jengkar Singgasana Keprabon tak mlebono ing sanggar Pamujabata nuwun ana ngarsane Gusti njaluk bebenering lelakon kang ana ing Diwarawati ini oh iya rampungan gelir imbal wacana Gendurasa Sang Prabu Srinalendra Bathara Kresna ingkang sedya mlebet wonten ing sanggar Pamujabata nuwun wonten ngarsaning Gusti kados dening Hanggra rancak ing Wadyabala Jawi